dateng Kang. Wah. Asun. Oh. Ya. Wah. Roboh. Oh. Ayo mutiar. Wah. Ah. Ah. Tobat. Tobat Kakang Semar. Ayo Bali. Ora sah ganggu gawe ndara-ndaraku Pandhawa. Gelem bali ora? Tobat iya bali Kakang Semar. Ayo bali.
meh rahina semubang iwang aruna katinetraning anggorapuh sabdaning kukila rengganikara sageter kinetunganing ler sing pene panca Babatoking ayam wana ong kadangipun Kakang Yayi Jayamurcita nganti cumengklungen nggonku nunggu sane Yayi Prabu Dewaratmuka kang nalika semana ingsun utus lumarap ana ing kasatriyan Madukara ngaturake nawala panglamar. Ko Prabu, rening menika Yayi Prabu Dewaratmuka sampun ketingal sowan, pragi enggal dipun dangu. Iya Yai. Yai Prabu Dewaratmuka. Kepiye pawartane nalika semana sira Yai ndak utus supaya sowan ning kasatriyan Madukara lan ngaturake nawala. Piye kabul wusanane Dewaratmuka? Iki cadhong deduka Prabu. Kula sampun kelampahan sowan wonten ngarsanipun Raden Arjuna. Nanging rening gegayuhan paduka dipun anggep nerak kepacuh nerjang wewaler. Pramila ndadosaken dukanipun kadang sepuhipun Raden Arjuna inggih menika Prabu Baladewa. Ngantos kula malah dados pancakara kaliyan piyambakipun. Nanging kula kawon krana pancen sami sekti mandraguna pramila kula lajeng trimah mundur menika. Ko Prabu ateges kula gagar wigar tanpa karya Ko Prabu. Meraina semubang iwang haruna katinetraning anggorapuh Dewaratmuka, sumbarmu wae nalika arep budal kaya-kaya bisa dilat wis abang. Pepuntone ora oleh gawe, Yayi Jayamurcita. Kaslakna to ning rasaku nggonku kepengin diladeni karo Warasembadra. Tak gawe dhewe. Wong-wong Pandhawa janji ora gelem ngulungke Dewi Warasembadra. Tak dadekke Karang Abang.
Gendesara munya mengungkung Utaping prawadya bala sawang tunjang rebut dujung Moya kata lawan pindhi pedang likan pamblehan Bedilnya pinangka tulup Duh Kakang Mas ngantos dadosaken bingunging manah para kadang dene paduka Kakang Mas mindran saking praja ingkang semanten laminipun nanging kula ngaturaken gunging panuwun dene Kang Mas sampun timbul malih lan marah kepareng enggal rawuhing Madukara Dimas Werkudara lunga kok nganti suwe banget Ya Werkudara kowe iki lunga nendi lunga suwe banget iki gayuh apa Wah, yo. Aku lunga mestine ora mung dolan. Nanging aku tapa gayuh kamulyan, gayuh wahyu. Syukur yen ngono. Wis oleh gawe. Ya wis. Pangestumu aku wis oleh wahyuning ratu. Oh, layak to layak. Saiki kok katon seger kwarasan lan katon sumunar cahyamu. Merga wis kadunungan wahyu, syukur syukur. Pun Kakang melu bungah nanging Nyai, mulane sira diarep-arep iki merga galuh sawangan. Adimu Bratajaya sing bobot 7 candra nyidam kawaran kepengin siniraman dening Nyai Sena. Inggih Kang Mas mawantu-wantu panyuwun kula. Kersa nyirami dhateng ingkang Rai Sembadra. Iya Kakang Jodipati ingkang tak idam-idamke ya mung Kakang Bratasena ingkang kudu nyirami karo aku Permara remang swaya ngambrang Kati karonan ing kaswase Aneng marga amalakung Risangkanta wastrat mojo Leng-leng laluang mulati surya mangrangsang waya ing wah Semar Wegara kena ngopo kowe mau ora matur yen to baliku supaya njujuk Madukara merga aku mengkon nyirami karo Sembadra kowe goroh Semar Den kok yen kula matur bloko sampean mesti mboten kersa. Monggo sampean dijagake tenan, mula kula sengaja mboten matur yen ajeng ken nyirami Ndara Ayu. Kakang Semar, iki cetane iki kepiye to? Ngaten sinuwun. Critane Ndara Werkudara niki wau tapa lan pikantuk wahyu hidayat sing manjing teng awake. Ning syarate jroning 40 dina 40 bengi boten kenging magepokan kalian wanita. Merga nek nganti Ndarasena nyirami mangke wahyu badhe uncat. Oh. Ngono. Dadi iki cetane Werkudara ora gelem nyirami. Gah. Mengko ndak wahyu uncat saka awakku. Aku saiki wis wegah magepokan karo wanita. Aku saiki wis ora bakal kena godha meneh. Aku wis ora bakal menggok maneh. Ya. Nanging sing kudu mbok pikir kuwi saumpamane kowe nyirami Sembadra lan saumpamane wahyu banjur uncat. Saka pandugaku oncate wahyu bakal manjing ing angganing Sembadra kang banjur manukma ing jabang bayi. Dadi senadyan wahyu ngalih nggon nanging kowe isih bisa ngrasakake wong ya kuwi isih
Kerandahmu dhewe ngiras pantes Yai Sena goleki kamukten kanggo tedhak turatmu. Ya, Werkudara. Iki kresna nek omongan dirungokke. Ora malah ming damuni cengle kakangmu. Ora ndamuni aku ki ambegan. Wah. Apa kowe ora mesake to karo adimu Janaka? Ora mesake karo Bratajaya sing diarep-arep ki ya mung kowe Dimas. Wah, ya wis ayo Sembadra tak sirami. Nadyan ewaya ing pambudi Risang Sena denya nyirami dhateng Rai Dewi Wara Sembadra parandene kanthi luwes miwah telaten denya nyirami kocap. Reneng Raden Werkudara sampun magepokan kaliyan wanita kayolaning jagat Dupi Wara Sembadra sampun den sirami kandhutane Sang Kusuma Ayu kaya ginelak wancine ginege mangsane satemah mbatek padha skala Jabang Bayar Seweruh Padang hawa biak langse Gembala Giri lek ing punang Jabang bae mijil kakung peke warnane. Piye rasamu diajeng Sembadra? Pangeran. Koko Prabu Paduka wis presa dhewe sawise aku disirami dening Kakang Jodipati. Aku malah banjur babaran. Sawangen pangeran, putramu mijil kakung peke warnane anakku lanang. Koko Prabu, yoga kula sampun lair kakung jagat dewa Bathara. Syukur di syukur pun kakang melu bungah. Wah, elok tenan, elok. Pancen Yai Werkudara mawa Prabawa, nyatane bareng Bratajaya disirami malah banjur bayen. Wah, kosik. Nanging sing tak rasake saiki jagatku kaya suwung, kaya bumbung wong-wang kaya ngene. Kacarita Wahyu Widayat ingkang mapan ing anggane Dyan Bratasena dupi mulat dhateng sang jejabang ingkang sumorot mawa cahya lahi. Gioncat saking jagate Dyan Sena manjing ing anggane Jabang Bayi. Aku kelangan tenan. Ngopo? Kelangan wahyu aku. Wahyu oncat saka jagatku malah mancing ing bayi kuwi. Wah, yo aku lila. Nanging kanggo ijol bayi kuwi saiki dadi anakku, dadi anake Werkudara. Piye Sembadra? Anake awake dhewe saiki malah diaku dadi yogane Kang Mas Werkudara. Wis ora apa-apa pangeran. Lakone kudu kaya mengkene. Iya Dimas Arjuna.
Pancen lelakone kudu mangkene nanging nadyan bocah iki dadi putrane Dimas Werkudara nanging saora-orane Yai Arjuna ya tetep ngadhep kejaba melu nggulawentah nanging piye wae tetep putramu nggih Koko Prabu Kang Mas Werkudara sakmenika lare menika kula pasrahaken dhateng paduka Kakang Mas ya Werkudara saiki purbaning putramu iki purbanen Werkudara gandeng iki anakmu saiki enggal paring ana pusaka asma. Wah ya. Kabeh wae dadya seksi. Anakku lanang iki tak jenengi Raden Abimanyu. Raden Abimanyu Kang Mas. Nami ingkang sae yo. Abimanyu ya Bima Manyu tegese anak Bima. Pyak pyak pyak. Iki ngopo e? Sini sen ora aku kejem iki. Kene iki wis menggeh-menggeh. Ngopo kowe ngopo? Ora. Mboten, Ding. Petruk mlayu-mlayu sajak kesusu ana apa? Wah, Petruk ana apa? Nggih, kepareng matur wonten ngersane jenengan sedaya menawi nggih, kepareng matur dhateng ngersanipun Ndara Arjuna. Bilih Jawi niki geger mboten kantenan. Jan geger niki. Awit wonten pangamuke Ratu Bagus saking tanah Sabrang ingkang ngakune Prabu sapa ya? Angkawijaya, Prabu Angkawijaya. Sumbar-sumbar yen gak ratu yen Gusti Ayu Wara Sembadra mboten diulungke Madukara badhe dibumi angus. Wah, jle urip. Pangeran Abimanyu malah nangis terus iki. Mbok yo dinenengi diteteki, disusoni apa kepiye ngono. Yo ge di. Ayo. Wis ge dimik, ayo. Yo. Wis nadyan tak pros-pros yo ora iso metu banyune. Menapa kula proske ya? Kau ngene iki seneng kene wae aku. Aduh. Kurang ajar Petruk, men gentenan kok. Koko Prabu menika kados pundi Abimanyu nangis Abimanyu muhun terus. Ya ora mokal Abimanyu iki pancen ana sesambungan batin karo Werkudara. Mula bareng Werkudara kae mau metu, bayi iki banjur nangis ora meneng-meneng. Lajeng kados pundi menika wis manut igo pertikalku Petruk. Bayi iki gendongen susulna marang daramu Dimas Werkudara. Pripun iki? Lha iku bayi lho. Wah, kejem jenengan niku. Kok disusulke teng peperangan niku? Kejem jenengan niku wis to, manuta bae. Manuta karo aku. Oh nggih. Iya.
tak gitu, blak gitu gitu, tak gitu, tak gitu. Ayo, Amusra Mrata, Jaya Mrata. Ndi, Dewi Sembadra. Satriya gagah gedhe dhuwur sapa? Werkudara. Kowe sapa wani gawe geger aku Nalendra Tanjung Anom. Prabu Angkawijaya. Ayo, ndi? Endi Raden Janaka kon ngulungke Dewi Wara Sembadra? Wah, cangkeme jleh urip tongkak. Ayo. Meneng ya, wis ya. Lho Bapak, lho. Ih, celup. Enggak. Ngopo? Anakku Abimanyu tok susulke ning peperangan nggih. Lah niket wau nangis sok niku nggih. Kula susulke wau Kang dawuh sinuwun Prabu Ndarawati. Wah, anakku kowe kena ngopo, Ngger? Ayo tak gendong tak jak prangkir. Kocap nalika semono Raden Abimanyu den gendong dening Risang Bratasena. Nanging astane grayah-grayah nyandak dateng dadane Sang Sina. Sigra den sesep-sesep kaelaning jagat padha sekala Sang Bima dadi kopek. Iki kepiye iki? Be, apik to suwuk dhewe to? Iya. Suwuk kersaning Gusti ngene iki. Ki jenenge apa kae nek nggon film-film nggon musik-musika lho? Apa jenenge? Fade out apa? Wis sing lagune dibalen-balen iku saya ilang terus entek lho. Alon le alon. Wah, Re Abimanyu, ayo tak jak maju perang le.
Walah dalah. Werkudara sajake kowe wis kentekan akal. Bayi si abang kowe kok tok jak maju perang. Wah, aja nyepelekke karo bayi anakku Abimanyu iki. Anakku iki arep isih bayi nanging wis ampuh. Nek ora ngandel tak keprokke kowe mesti ajur dadi swalang-walang. Walah saya edan. Bayi kok arep dikeprokke nek ora ngandel nyoh tamparana. Prabu Anggawijaya pejah kapisanan nanging kuandhane den waspaosaken saya alit kantun sak mrica binubut manjing manukma ing jagate Dyan Abimanyu. Abimanyu, aku saiki manjing dadi sajuga melu ngemongi jagatmu. Negaraku Tanjunganom besok kanggonen mukti lan uga jenengku Anggawijaya agemen. Muga besok Abimanyu ya Raden Anggawijaya bisa dadi satriya utama. Dalah Koko Prabu Anggawijaya malah pralaya. Neng yen aku bakal maju bebela ora urung malah kaya dene iwak kecemplung wuwu. Prayogane aku tak bali wae. Jaya Murcita wangsul ing Plangkawati benjang jumedhul lamun wonten lampahan Abimanyu bangun kasatriyan utawi lampahan Wahyu Eka Jati. Wah, ayo bela pati karo Srun Prabu Anggawijaya nyoh tungkak tamparana. Wah.
Punden. Nganti bingung le ku nyuwuk. Lampane pun bubar. Mengki nek dilanjutke mang nanggap malih. Ndara Abimanyu nggih. Sampun kula wau nyawang saking kula wau menek wit kambil. Ngaten to? Jenengan niku napa medal anune asine? Ora. Ndara Abimanyu iso langsung ceklakep. Yo. Lampan Bima Kopek utawi lampan Wahyu Widayat niki inggih Abimanyu lahir pun padhang mugi kanthi purnaning lampan menika sageta dados lantaran tumuruning kanugrahan wilujeng rahayu ingkang sami makarya suminten bakule tela cekap semanten crita kula rahayu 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 Ndara. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.